Dondo aku ndelokke Mbak Apri malah salah fokus e. Delokke bapak-bapak sing bathik nggo biru ki lho kaget aku. Tak kira sugeng iwak bandeng. Mbak Apri sugeng dalu. Sugeng dalu, Mak Cangi Mbak Limbo. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemayune kiki lenang apa wedok? Wedok. Wedok. Sendiri aja malam ini pasangannya mana? Pasanganipun yen ngapunten lek kimen nembe umroh. Syukur nek ngono lek men umroh. Lah awakmu ora pengen umroh? Kula tesih bingung ajeng jilbaban apa piye. Mbok menawi masyarakat wonten mriki dereng tepak. Panjenengan naminipun jane sinten? Komplite nggih perkenalan. Derek pitepangan Gladi Wanuh, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Poh, dawane lho. Lho asma kinarya japa? Enek artine kuwi. Wonten Princess menika widodari, Aprilia wong wedok sing paling ayu, dhewe laire wulan April. Terus lajeng Sucipto, susune lancip mergo ganjelan boto. Ingkang setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarine susu jebol kaos kaki. Oh. Gilane. Enten mereke kok. Apa? Reebok. Nama di panggung sapa mau Mbak komplite? Princess Aprilia. Kalau KTP sapa? Jujur ae. Panut Wibisono. Walah panut. Panut. Lha nggih pripun ben terkesan menarik ngoten lho buktine kula mlebet iki bapak-bapak pun enten sing kecilik kalih kula. Piye? Pak Hansip sing jaga gerbang. Kecilik piye? Sing sepuh niki wau, monggo Mbak pinarak. Ngono kuwi kula gur diderekke lek mburi ditutke. Wah iki sajake kecilik iki aku ngono. Lek ngomong Mbak ngene kuwi. Mbak kok ndek kala menjing. Terus tekan kene iki minggah ki Mbak napa dipun dampingi kula tak ki Mbak mawon Pak. Nggih mesti saiki batine gelo. Walah bajire bulake banjing. Lah wong piyayi kakung lek kadung seneng mbok kecilik sing nekat ki ya nek kok ngono ya. Contone sinten? Lah iki mburiku ki nyawang kuwi ora kedep-kedep lho. Kila dalangmu lho iki. Sujar. Walah, derek binga menika saged sowan wonten Kauman menika. Wonten dalemipun Bapak Pak Sumarno, sik aku kudu golek kepekan. Lah iki acarane termasuk pengiritan kok niki. Kok pengiritan piye? Lah acara papa direpel dadi siji iki. Kudune piye kudune? Kudune niku rak sak acara wayangan, ngoten to. Lah carane angger acara wayangan daleme Pak Marno ngarepan iki ditulisi. Tulisin apa? Sumarno Sida Ludes. Ayo. Nggih menika ingkang sepindah menika tasyakuran mengakhiri masa tugas saking Dinas Kepolisian. Betul. Pangkat terakhiripun Komisaris Besar Polisi dan jabatan terakhir sebagai binaan masyarakat Polda Gorontalo. Kowe ora wedi tampil ning kene iki? Ya tujune ora binaan masyarakat Klaten. Nek ngono ora aku katut, kegaruk. Iya ta. Mbak Inces, dalem. Go buka suasana. Nggih. Iki suaramu iso wedok ngono kuwi apa ora tajane? Nggih, ya wong wedok ki ya wedok to buktine aku ya meteng kok ya. Metengi jero ya isine bayi. Bayi niki kula presake teng Bedan anake lanang kok. Iki lho Bu Bedan, iki anak kula jaler napa setri lanang, Mbak. Padahal nek didemok-demok ngeten lho mboten di USG. 3 sasi kok wis ngerti anake lanang, blek sing didemok tekku. Wong edan ora. Sikile wis metu. Kok sikil? Sikile mau putrane mau lho. Apa enek anake wis brewok ora ya. Lah iki nganu buka suasana nganggo tembang Caping Gunung. Caping Gunung. Niki biasane dibawani ning suarane sing wedok. Oh siap. Siap. Desti Slendro. Waduh. Desti Slendro. Yah mene Besti engko sayang bar iki.
mosok perabot nggo jenggleng nglumpuk. Pripun suarane sae napa sae? Oh, matur sembalu. Enggak mau diangkatke. Kok kaya Apik tenan. Suarane apik kaya Piyayi Putri tenan. Tak sawangka kene piyayine ya cantik. Cantik ya? Nek barengke mau Heeh. nembang nggen gulu menjing sok kuweter. yen memajang hamong karo janer kuning nungguin dia. Aduh. Mayune. Ya lah. Tekan kelek di kaos kakimu antara tekan kelek. Lorot kabeh rontok. Kembang wae. Piye to susuk tekan kelek iki maksudmu apa? Petan guna Tali mbok. elok tenan. Ya la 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 la. Sing kendang kok saged templek ngoten lho. Ah iya, mosok lali biyen ya gandeng suwe ngono ya. Oh alah kuwi sing tau miskram karo aku. Ah, iya. Sing metune petelot kae. Betulnya petelot. Mau suara wedok saiki suara lanang no. Coba pacitane. Madhep ngarep pas, Mbak, ngarep pas. Nggih. Mergo penggambangku le nyawang ora kedep ya. Nyawang Mbak Apri sok. Oh. Iku jaman sekolah gane nggodoni kula lho. Oh iya to, maksud nakal kuwi kok. Nakal. Selentik kamu. Ayo. Suara lanang. Heeh. Bismillah wah badar no iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, walah gedene. Pacitan sarwi kanca-kanca Madang Raya ki jan penak tenan ya. Salah, salah. Apa? Madangkara. Madangkara. Oh, Madang Raya ki Palembang. Egolane jan, le megol ning kene bokonge tekan eksitol. Beh, jane umpama wedok tenan tak pek kuwi jan. Ya. Wah, napa kula pun kados Bu Kesi to, Pak? Ayu sampean malah. Lah ya apa tak pek tenan kan ya malah kaya perang godo kae. Kok perang godo pripun? Ayo tang ting. Mah kontes lato-lato no, Mas. Sinden-sinden nyepake parian ya. Ya. Ayo ndongake Pak Marno kena, warga Kauman kena, Widodaren kena. Suarane piye? Wedok neh, apik wedoke. Panas udan. Yo, Tarian parian. wiwit saking sinten? Mbak Tatin Lestari Handayani. Mbak Apri. Dalem. Iki anggepen kaya muridmu lho dadi perintah. Ya engko karep dikenalno nang sini. Ayo. Tatin. Kula lagi mlebu. Lek min kok dadi bengkak ngono. Darake lek min. Iki kok men ya. Bener. Ayo, Bu Tatin. Aku ta, kok masuk Iya. aku pertama to, Sa? Ya ben kok jare bintang tamu ya kudu cerdas ngono lho, Iya. tuder. Ana ula. Ana. Senengane ulo mesti Mbak Tatin iki.
Ya ora apa-apa, ndek inces aku seneng. Pon duwe ula apa inces ki? Oh tidak. Melinjo. Dawa buntute Terus kagem keluarga Pak Sumarno. Mugi lancar rezekine. Amin. Gandeng kauman iki piyayi nyeni. Lek ngamini ya kudu ngangge seni. Oh nggih. Allahumma amin. Sak wontenipun penonton nggih. Monggo gandeng jenengan ditanggapne wayang kalih Pak Marno diamini nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Nggih. Tunggal kalih 3. Allahumma amin. Loh, tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa. Iki lek engko wayahe bersih desa ora wayangan dalang loro iki rugi sampean tenan. Iya. Sing rugi aku iki lho. Ora kok ompanono. Sing rugi sapa Pak Cahyo ngono. Iya. Baleni. Wah dari jenengan kok. Ayo Bu Lia. Sinden kok berbobot kabeh. Pangon ya jejer ngono Mbak Tatin Rebulia iki. Mangga. Mangan duren. Mangan duren. Digawe bubur. Gawe bubur. Warga Widodaren mugi tambah makmur. Lho Pak, Bu. Allahumma Amin. Iki Mbak Lia sapa ta? Dawane sapa Mbak Lia sapa? Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Saking Wingking terus tengah jeng. Yogyakarta. Ngayogyakarta. Ayo Bu Tukti. Ya. Ya lah iki. Wah, iki sesepuh iki, sesepuh. Sesepuh. Lelure Engko sik Mbak Apri. dipun. Aku ki nang kene rada deg-degan ditunggoni tangga-tanggaku. Lah ya aku bingung arep olah iki. Ha ya engko lek elek kowe bandem boto ndasmu lho kowe. Nah nika enten Pak Camat, Pak Ndanamil, Pak Lurah kula bingung arep olah piye. Ya engko kudu goyang pargol. Halo. Ayo. Isin enak Pakku. Ndang parian suara lanang yo. Apa niki Iki Mbak? wedok lho, Pak. Aku wedok Pak Yoyo, aku iso meteng lho. Tak belani Mbak Tuti, tanpa Mbak Tuti aku ledeng iki mau. Jangan ditulungi nuwun ya, Mbak. Oke, makasih sami-sami. Ayo apa pariane, Ndek? Celuk. Awan-awan, Awan-awan. dolanan, layangan. Pak Lurah Kauman, sok kapan arep wayangan? Cocok napa cocok Bu Ibu Kauman Bapak-bapak? Cocok. Lerek seneng to nek Kauman wayangan meleh? Nggih. Ayo. Ning mboten nggih sinden Tuti. Loh, ya ora iso kok udan deres to ya. Iki mau bar tak tambak kok renek aku lho, ora rampung udan. Apa dadak Mbak uncalke martabake. Terus lanjut Jejere lah Ibu iki. Sukesi Rahayu. Wah, jan. Mangga kembaran kula. kembar siang. Mangan ketan dicampur timun. Po enak. Warga masyarakat Kauman mugi-mugi tansah guyub rukun. Allahumma Amin. Ayo Nduk Winong. Nduk Winong yang cantik. Wis susut ya, saiki saya langsing. iya susut wong dipedhot karo pacare. Duh, tebet. Di Allahumma amin ya. Kok Kagel Mas aku nek kancane enek gitu. sinden pedotan dek do seneng. Ya nah. Tuku bakwan Kok lemu lho nek bakwan gorengan. karo Mas Sulomo. Iya, Dede. Wis. Lama lah. Warga masyarakat Kauman mugi panjang yuswa. 1 2 3. Allahumma Amin. Mbak Winong sampel. Ayo nganten anyar. Nyanten anyar. Wah, Jan, Mbak Diajeng. Nggih, matur nuwun. Oke, matur nuwun.
Sakinah mawaddah warahmah ya diajak. Amin, matur nuwun Pak Yoyo. Nah, Parian iki nggih. heeh. Salto. Ayo. Lombok 5 Pedes. dipangan Kang Daryanto. Pangan dhewe. Murup lambene. Bapak Sumarno mugi tansah bagya mulya. Ya. Allahumma ayo Nduk Umi Habibah Ponorogo Preman preman Mung sak kata preman. Piye ngapa premane? cacahe 6. Medeni. Jiro lupat ngono. Preman kabeh. Ya entuk lho kowe. Ayo. Terus Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kauman mugi-mugi Dah. ayem tentrem. Sesek balane sik ngisun-ngisun Sing cap toto. bukakan Kowe mugi-mugi. iki fansmu akeh lho, aja ngisen-ngisenke ta. Preman Heeh, preman. cacahe 6. Heeh. Mugi-mugi sedaya warga Kauman Heeh. mugi-mugi Weh, ayem kok kur tentrem. mugi? mugi-mugine aja didobel-dobel to. Ayo. Mugi Mergo ki lek ndongane kakean malah hambar engko. Jane kowe bar dikapake ro mugi. Ayo. Mugi Lah iya ta lah. Baleni ayo. Sing apik. preman Preman. cacahe 6. Warga masyarakat sedaya warga masyarakat Kauman Kok aku melu mumet ta? mugi-mugi ayem tentrem. Mugi-mugi Allahumma amin. Ayo Nduk Umi melu maju. Dikancani Kak Inces le Ayo bawa. sayang. Parikan apik dhewe iki. Oh, Inces urung parikan lele. Wes tiwas bahagia deh. Ya parikan sik siji. Ayo Cas, mesti der iki. Ayo. Alah bolong kuwi. Kok geding aku. Alah. Ketingan. Kleang-kleang. Ketiban aki. Wah, larane. Sing nonton wayang banyak rezeki. Oh, ora boten cah dikone samin dhewe to. Iya. Apik nggih. Wis ngono kuwi sing apik tirunen apa kowe preman. Preman. Ha iya. Nggih. Ayo dibacutke Nduk Umi. Ayo dibacutke. Karo tante ya. Nggih, Tante. Hati-hati lho, kuwi cowok lho. Oh iya lali aku lanang. Sorry Nek nganti kilaf bahaya. Mangsaku ki ya padha. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Jos. Ya suara wedok meneh Cak Inces apeli. Ya. Aprilia kok. Ha ning nggon Instagrammu tulisannya apeli ngono lho. Sip Preman. iso dibenake. Nadyan badan sarta Kembange Nduk Umi Hafifah mangga. Jaman bar
Kula semester kalih. Oh iya, semester 2. Nggih. Sing penting sekolah isih. Nggih. Perkara liya-liyane carry. Nggih. Kok malah Koyo. sing gender ki mangsa kok ngombro-ombro banget to karo aku iki. Nafsu banget ya. Lah nggih to. Ayo sayang. Sekar bisa Angkat ke. Bye.
Mbok iki ana surat menyurat nah, apike diwacake Baca. dibaca-baca dulu. Iki ana sing penting meneh. Nggih. Saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iya, aku ya di WA lho Pak Prapto. Nggih. Pripun Pak Prapto, apa kabar? Nggih. Saking Monggo, Pak. PT Baskara Sinar Sakti Surabaya. Nggih. Sugeng dalu Mas Cahyo, Mbak Elisa, Mbak Kesi lan kanca-kanca Madangkara. Dalu Pak. Selamat pentas bersama di Ngawi, salam hormat kagem Bapak Sumarno. Titip tali asih kagem kanca-kanca Madangkara. Nyuwun gending jineman mari kangen kalian mikat manuk. Ngatur nuwun. Matur nuwun. Tali asih jan jos banget. Matur nuwun Pak Prapto. Wah, ini selalu mengapresiasi Madangkara. Lajeng wonten saking Bapak Antonius Artono, kala wingi nggih sampun maringi tali asih 1 juta rupiah untuk teman-teman Madangkara. Lagunya minta lagu yang paling apa ya? Romantis no. Romantis ning Jawa sing nembangke Mbak Elisa karo Bu Kesi ngaten. Nggih. Lajeng wonten malih saking niku wonten napa? Serat Pak. Yeah. Selamat malam dari Mas Rahmat Gendingan. Minta lagu Mangkupurel. Ayo. Versi gamelan kalian lewung. Sindenya minta sinden idola. Dari Kauman yaitu Mbak Tuti Cibrut. Wah. Tuti Cibrut. Cibrut ayo sesepok Cibrut ayo. Matur nuwun. Nggih. Wonten malih saking Puyer 19 ini juga memberikan tali asih 1 juta rupiah untuk Madangkara. Nggih. Puyer 19 tak puyer kowe. Ini obat untuk sakit kepala, sakit gigi, juga nyeri otot. Matur sembah nuwun. Ini nanti minta lagu yang nyanyi, yang nembang Diajeng Winong sama Bu Tuti, lagunya Jatilan. Sip. Nggih. Lajeng wonten malih mboten? Oh, dari Pak Oka Wibowo. Oh ya. Salam budaya Pak Yoyok kalih Mbak Elisa, saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Wah. Menika saking Pak Daryono, saking Klicorjo, Mejayan. Sugeng dalu Pak Yoyok, gayeng pol duet kalian Mbak Elisa. Nggih, terima kasih. Pak Oka Wibowo nyuwun gending ninggal katresnan. Nyuwun swantenipun Mbak Tatin Titot. Ya, gending menika badhe kula persembahkan kagem keluarga besar Milir Mulya Wijaya wonten Desa Bakaran Wetan Juwanapati. Sugeng hamirsani lan lestarilah budayaku. Kalih wonten salam kula kagem sinden Nimas Ayu Winong Nawangsih. Sindennya yang semangat nggih. Wah, matur nuwun, tali asih 500.000. Wah, wis. Sinden-sinden Madangkara saiki di pasaran dhewe-dhewe wisan. Fansnya dewe-dewe. Nah, supaya semakin meriah kita bintang tamu yang sangat-sangat dinantikan. Wah, iki wis heboh ning Kauman kene. Lah iki pamundhute sing iki mari kangen. Oh, sakniki riyen. Oke, okay. siap. Monggo dipun pinangkani. Menika sinten, Pak? Saenipun. Ayo, saiki Mbak Lia wae, Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Nggih. Sugeng laras Bapak lan Ibu. Syukur menawi wonten longgar ing penggalih benjang ugi nimbali nanggap duet dalang pria dan wanita menika. Monggo Mbak Lia.
ajeng bantunen Mbak Lia. Ayo. Ngisor karo anak gemak ing aku jaka loro-loro anake lali jalali jaman semana Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto sampun diaturaken, Mak. Nggih. Mikat manuke urung ya berarti nih. Manuk. Nggih. Ya, iki ben saya gayeng suasanane iki mau ya ora mung sing seneng-senenge model gayeng-gayeng tok. Iki sing nglaras ya diaturake. Iki mau sing nglaras sampun. Ajeng mangga Mbak Tatin jumeneng wonten ngajeng paring panglipur nggih Mbak Tatin. Ya wis nggawa mic dhewe. Klintang-klintang numpak andong bel klingklong. Lama tak jumpa kok do lemu-lemu to ya. Kaya dheke ra lemu ae. Asline kan kula nggih seneng ana kancane ngono lho. Maksane iki kene iki cilik wiwing kae kaya. Lah iki klambiku do sesak kabeh. Iya ya. Tah ya seger jenenge seger. Klambimu piye, Sa? Padha iki wis kudu tak peniteni kabeh iki mergone saya segerdu. Nggih menika nderek remen, nderek sowan wonten kauman menika nggih. Kalian Bapak Sumarno sak keluarga kula nuwun nggih. Menika sing nonton akeh banget ya inces. Jenenge tontonan ya sing nonton akeh. Maksudnya iki maksudnya kan ya ana tontonan. Sainganmu to omonganmu ora penak to, Jos. Iki ki tembah rano Mbak Himin iki saiki. Lah niki ngrusak pasaran banci kok, Pak. Kok iso? Ya apa? Mau aku urung apa jenenge sampean urung munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune Mbak San sing tekone ya tetep kowe menang asli to kalau Mbak Apri piye-piyekno. Ya ora jane ayu jenengan, tapi asli aku. Oh iya. Iya, ngono aku kudu kaos kaki. Masak to? Arep apa? Nek buktine iki kaos kaki ora ki gampang ki. Piye? Nek kaos kaki ki dituthuk
Lagi kaos kaki apa ora? Tong butekno. Arno tok nggon aku. Tak Lek, pasal. Saiki ra erane transparansi. Kabeh iki perlu bukti. Dadi nek kaos kaki apa ora ki buktine ngono kuwi. Buktine nggonmu. Kaos kaki apa ora? Udah. Ya dibuktekke. Aja. Jangan dong. Nek ya maneman meku. Mendat. Oh didelokne wewe. Genah. Mendat. Mbak Tatin piye kabare? Alhamdulillah sehat. Iya, sing Ya penting mriki niku sehat. anu lho Mbak, kalau jenengan oleh ngefan mboten umum. Alah napa tenane jenengan ampun ngoten niku. Mboten namung piyai kauman. Mbok kula sak rombongan lek budal tanggapan teng bis sing setel jenengan kabeh. Masa Mbak Tatin. Mulane sing ngendangi mau kok suwe rada kepiye ngono sajake ingin karo aku. Ingin gemboske. Ingin gemboske mah ngerti dope nanti. Aku nggak tahu, aku nggak ventilator kok ora. Nggih menika pripun Mbak Elisa? Dongake seno. Dongake. Dongake sik Pak nganu sing wis Marno. ngundang Pak Marno. Oh, nggih. Kali ingkang dipun tasyakuri temanten berdua. Ya, kagem keluarga Pak Sumarno, mugi tansah sehat selalu, nggih. Sampun sepuh, sampun pensiun menika mboten sah neko-neko malih, nggih. Lho, malah nuturi piye? Ya kan Dongakne kok. ya ora apa-apa kan. Kok neko-neko malah berarti sadurunge po neko-neko apa roh po ngerti Ya kan po? nek wong nggawa pistol iki aku di. Kok nek Kalau di olah pistol. laline salah langsung der ngono. Pak Marno ki bedile loro. Kok loro? Siji bedil dinas. Heeh, sijine. Sekali tembak der nggone mbak penjahat mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Sing tinggi, sing siji Sijine. bedil pribadi. Terus Sekali tembak der nambah jumlah penduduk. Aku kok pengen sing sijine kuwi ya. Aku pengen ngerti ndesal kaya ngopo bedile ngono. Ngerti apa ora Pak Marno sing ngendi wis ketemu Sing durung? ngendi? Ayo. Ayo Pak Marno Sing ngendi ngerti Sing ora? nanggap lho. Ngerti Lah aku ora? sing nanggap mau ora dipethuki kok. Ya saiki petuken Pak Marno ya, ben ke atas panggung ya. Ngerti ora, Dipethuk, sing- dipethuk. ngerti Ngerti ora, ora? Pak Marno sing pundi? Ayo, nganti salah awas. Sing endi coba? Nek ramu Pak Marno, pokoke sing Tak naik ciri-cirine pakai kacamata lho, sing ayo. endi ya. Lho, ya, tukang ya, son nih lho, ya. Pak Marno nggih lho. Pakai kacamata. Monggo Pak Marno menika pakai kacamata. Lah disantra bojone lho engko. Mbak Uni ta, ora wedi aku. Pakai Nadyan Pak kacamata. Marno niku wau janjane pokoke kula mboten sapidato mboten samunggah panggung. Ning gandeng event ini yang menyelenggarakan adalah Pak Marno. Iya, Nggih, betul. kasuwun Lah niku kudu pindah. dipeksa pokoke kudu gelem munggah panggung. Mboten ngira-ngira os hormat, monggo Pak Marno kasuwun tindak wonten pepanggungan. Iya, monggo Monggo, Pak. Bapak. Turuk. Monggo Pak. Atas-atas. Semua warga masyarakat di Kauman Widodaren terhibur tumplek-blek wonten ing halaman kantor desa Kauman mergo jasa dari Bapak Haji Sumarno. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Sumarno. Matur nuwun Bapak Sumarno. Mbak Tatin, Apa? aku wis kaya Bu Marno urung nek. Kowe Bu Marning lek kowe. Bedil lisan. Astagfirullahaladzim. Ya. Pripun to, Mas? Demit. Ya Allah, kuatkanlah iman saya ya Allah. Pripun Pak, sakniki kan saged langsung ningali biasane ten YouTube. Mbak Limbuk sama Mbak Cangik bongkar rahasia. Apa? Dari tadi dipanggil Pak Haji, tapi suruh berdekatan dengan sinden ini kan, waduh. Lho panjenengan iki ra ibadate pancuran kapit sendang ngoten lho. Lah kowe apa? Pralon. Tapi Mbak Limbuk walaupun Mbak Apri ini lebih cantik dari Mbak Tatin, tapi saya lebih pilih
Mbak Tatin, karena apa? Karena apa? Sama lato-lato. Nggih pripun carane to, Pak? Ngengkel sih anu. Ayu kono ning sing dipilih aku. Alah Pak niku galake kok Banaspati lho, Pak. Mbak Cange, Nggih. Nggih. Limbo tadi kan sampaikan 2020 saya sudah pensiun. Jadi sudah 2 tahun lalu. Tapi banyak yang bilang kok masih energi katanya. Itu rahasianya satu. Apa itu? Kenapa, Pak? Sebelum tidur selalu nonton YouTube wayang kulit tapi sing ditonton sindene. Lah. Ya. Toh. Nggih. Jos niku, Pak. Dalange ra kanggo. Dalange gak usah ditonton. Iku sing marai sehat, energik. Lagi pertanyaan saya, Pak. Kalau lihat sinden anu napa perasaannya pripun? Deg-degan. Deg-degan. Lah niki nek pun dijajari sinden Lebih deg-degan soalnya gini. Ojo cedek-cedek Mbak, masalah iki. Lagi ngapa ta? Nek cedak kula mawon sing aman nanti meteng, Pak. Sik lho Mbak Tatin. Iki Bu Marno ya lenggah lho. Lenggah lho. Izin sik. Kok nek izin? Sampun ten panggung menika mboten sah mikir kang wonten mrika. Ngenten nggih, Iki Pak. anakku nonton, nek anakku gak masalah, bojoku yo nonton. Ngambil sekedap Tapi tenang nggih, aja, Bu. Mbak Tatin, Mbak Apri tenang aja. Bojoku gak ngerti basa Jawa. Oh, alhamdulillah. Berarti ngagem basa Jawa mawon nggih. Kesanipun Pak Marno. Mbak Cange, Mbak Limbo, saya karena udah tampil di panggung, saya coba menyumbangkan 1 gending. Sebenarnya saya pengen gandrung, tapi di antara 2 ini saya jadi bingung. Saya Jenengan pengen pilih sing bawa putih aja, Mbak. monggo. Mbok gandrung mawon. Saya pengen bawa nanti Mbak Tatin kita duel. Hah? Duel. Duet, kok ya, duel. Lah kowe kok sumo. Bener ya. Anak duel ya menang aku. Bayangno Mbak Tatin macak sumo ngono. Poh mesti viral. Anu, Mbak Limbo terus terang, saya kemarin cerita ini kan saya penasaran kalau nonton di YouTube ini Mbak Tatin ternyata setelah dekat biasa-biasa. Biasa. Biasa Biasa aja. nggih kok Tapi Pak. kalau di YouTube memang aduh bikin penasaran. Nggih. Ini sing apik niku kamerane Pak niku Oh, asline nggih. Niku anu Pak pasang susuk, Pak. Kok iso kok ngerti lek ku pasang nandi? Ya mbok ora ngerti. Saya mau bubuk kasmoro Mbak Tatin ya. Oh, nggih. Mboten sah grogi, Pak. Mboten sah ndredeg, Pak. Nggih, mboten. Jenengan mboten pengen ketoprakan to, Pak? Lah nggih mbok ketoprak. Oh, Sampeyan sae umpamane niku. dadi Mas Broto, Mbak Tatin dadi cempluk gitu. Lah nika Mbak Apri dadi Banaspati, pripun? Anu dadi napa niku? Sumintan. Sumintan. Mbak Tatin apa? Cempluk. Cempluk. Jenengan gandrung kula, nggih. Mak. Bu pinjam sebentar ya. Iya. Enggak apa-apa, enggak kelong kok. Ayo. Pripun najeng pundi? Ayo kowe langsung ditabuhi. Tutuk. Ayo. Wah, nggih. Kowe kudu wani ayo. Diajeng cempluk. Gitu Mas. Nggih. Nggih, niku cempluk riyen. Pripun Kang Mas? Wis sawetara suwe anggonku ninggalne sliramu cahaya. Iji. Aku sanggedino tansah mimpi. Aku ra wani ngingeti. Apa jenenge Niku ten panggung ampun ajrih-ajrih Pak. padha senenge kok ora wani ngematke lho. Nggih Pak, lek kesuwen ngematke jenengan pekarangane sontek mangke. Ora ya. Langsung bawa aja, udah bawa. Ora sida. Iya, bawa aja. Bawa nggih. Lah kek sumintene kok meneng ae piye? Riyen kersane gandrung. Pripun to Kang Mas panjenengan menika kok mboten sios Ya, gandrung terus. menika. Terus pepet. Iki gila banget e. Wedi tenanan lho. Alah, lah enek ibu lek renek jane gasak mendhiwi. Ini settingannya siapa ini? Kok bisa? Loh, Kenapa? Kamu denye. Saya lagi panjenengan menika sios gandrung menapa mboten? Kula sampun mintip-mintip niki lho. anu, diajeng nanti di belakang kelir aja. Wah, Panik kok kan budi keliring kantor desa lho, Pak. kok malah luwih bahaya ya. Mboten sios. Pak. Sios mboten.
Boten. Lah kowe iki wong wedok kok karo wong Praptane Sang Suminten. Tuk tuk tuk. Mas Broto. Mas. Panjenengan menika sampun prasetya kalih kula lho. Panjenengan menika sampun janji badhe palakrama kalian kula. Kok panjenengan malah gandrok menungsa menika lho. Ayo uji nyali jenengan malian. Den Mas, panjenengan menika niki sinten? Niki sinten? Aku Suminten Edan, aku ki ya pacangane Kang Mas Broto. Lah kowe iki sapa kok mani-manine bagor biyen kok ya. Mas, panjenengan menika pripun to? Panjenengan saestu tresna kalian kula. Panjenengan bila sing pundi? Sampai entek, sampai entek, yuk. Suminten apa cemplok? Kula boten pura lho nek ngeten iki. Saya lebih baik nyawer aja lah. Nah, nggih mboten napa-napa, Suminten Edan bubar, monggo nyawer. Lah aku kula mboten maido Pak Marno. Bukan. Lah jenengan nyawang Mbak Tatin Loh. pancen kaya Komorate. Lah niku kaya komodo ya. Ya, bukan itu Pak. Saya lebih baik nyawer daripada setelah itu saya digebuki anak istri saya. Oh, bijaksana. Lebih berat itu Pak. Kan kita nggak ngapa-ngapain, Pak. Kita cuman mendumuk aja, gitu loh. Lagi iki aku roh polisi wedi karo bojone. Biasane ngono, Enggak, Pak. polisi wis pensiun Pak. Kula niku ya lagi weruh niki lho. Apa? Polisi kok wedi ro banci. Biasane nek banci le wedi polisi. Ya. Gila. Gila. Saiki Mbak Tatin karo Mbak Aprim njaluk ngapura karo Bu Bu Marno aja nganti ku dadi piye-piye lho. Bu Marno. Mana Bu Marno ya? Oh iya. Malah di syuting ya. Ayo. Bar niku mangke bar wayangan. Iki lho kelakuanmu. Ayo Mbak Apri, ayo. Bu Marno, minta maaf ya Bu. Ini tadi cuma guyonan aja. Praptane Sang Suminten. Tuk tuk tuk. Mas Broto. Panjenengan menika pun prasetya kalih kula. Pun janji kula pun matur bapak kalian simbok. Kok panjenengan malah ngethuki menungsa niki niku dados pripun lho? Den Mas, menika sinten? Panjenengan niku tresna kalian kula napa mboten to jane? Ya tetep tresnane karo aku wong cilik aku ayu aku. Aku tetap milih ini. Ner. Asli. Ner. Ini asli. Apa pisane ya Lho, sapa Nak. tapi? Manusia normal tetap. Iya, normal ya, Pak. Iya, ini tetap. Nggih kletik-kletik lumayan lho. Mangke lan jenengan milih Apri, pistule dadi telu mangke Pak. Tambah koleksi. Walah. Enggak, saya khawatirnya gini Pak Cahyo, setelah ini malah semua orang ngundang saya untuk jadi bintang tamu. Gak apa-apa kan, Nanti Pak? kalau nanggap wayang, bintang tamu saya kasih gratis. Yang penting tiket dari Sulawesi ke sini PP ditanggung. Oh iya. Sik ngeten Pak, kauman iki lan niki mumpun teng kantor desa. Nggih. Adat budaya Jawa lah mesti wayangan gitu Pak. Nggih. Padahal jenengan daleme ngarep teng kantor desa. Berarti kudu Apa enggak alangkah baiknya setiap bersih desa sponsore panjenengan? Penonton pripun setuju? Setuju. Didongake Pak Marno sehat, panjang umur, murah rezeki. Amin. Nggih. Pripun Pak, penake Pak? Udah, aku keringetan iki. Aku tak bawa ae bendang medun. Oh, nggih. Napa selak gila to, Pak? Bawaan apa, Pak? Ya. Bawaan Bubuk apa? asmara. Bubuk asmara. Berarti Aku magel nek ngene iki Ya. magel iki ra sida ketoprakan. Sampai Kula saya- pun anu lho, Pak, pun ingin lho, Pak. iki Ini aku dikeprok kok ngecontekan iki. lho, ngecontekan lho. Pak Marno ndredeg tenan lho. Apa ndredeg, Oh, Pak? nggih. Bendang medun ku ganti liyane jak. Kowe iki Mboten napa-napa Pak. wong Boten wedok. saya Boten Enggak, berangkat. ini kok saya dikerjain ini saya nggak ngerti ini tadi. Saya mau lari ke sana. Kang Mas Broto. Pak Marno kaget. Ngapunten lho, Pak. Saya udah Wah, iki polisi wedi karo banci. Oh nggih. Monggo, Bapak. Nyingkar Tepuk tangan kagem Pak Sumarno. Neng kula nyuwun menawi niki lak bernapaskan asmara cinta. Gandeng mriki enten Mbak Tatin jenengan pas nembang niku madhep ten Mbak Tatin. Nah, nggih kalih pegangan tangan. Pun mriku Pak mangan entek-entek Iki koncoku SD oke lho gini.
Pun mboten sah mikir sing wonten mriki ya wis supaya nantane men kula kalih jenengan ya. Siap. Madhep mriki. Wah, iki. Polisi digiyetaki. Wong wedok kok ngetek. Ya ben. Nah, Wiwitane. kula ten mriki ta. Mboten matke mriko. Mriko. Aku ngeliat ngisore. Ngisor. Isir enten apa? Eneng Di kalung. sana tempat lahir beta. Di. Kotluk. Baleni ilang ngenge, enggak mau enggak? Wiwitane nyingkar nyingkur. Nah, kanggo aku ra dimatke kok, Kak. Kene wae aku. Wong kok sratenane angel men. Lah, nek biasa nek adep-adepan ning nah, Tetep milih sana. Tetep milih. ya sini dong. Kowe iki kudu tak hancurkan kok asli. Nah, apa? Ngerusak pasaranku. Mulane ora usah ngetek-ngetek banget mu. Iya. Monggo, Bapak. Yo, prabote Lingsem. papat. Lingsem yen kemutan. Ayo cempluke ngrayu mosok ora. Ayo. Aku to. Iya. Lagi kok kelangan ngeng. Apa? Kang Mas. Loh, kok gangguin aku kaget to. Ya sing telaten to, sing telaten. Kang Mas. Enggak, sekalian aja begini. Wah, kok Mau jangan ditunggu-tunggu nganggo suwi lho, Pak. Basan gelem langsung. Mangku pura nengkel. Enggak, ini salahnya Mbak Canggih sama Mbak Limbok tadi. Cuma Kenapa? kalau dari awal enggak usah bilang Pak Haji, oh sudah totalitas saya. Mboten napa-napa niki dalu niki haji lagi kilaf wonten lho, Pak. Niate kan menghibur mboten masalah. Nggih, mboten napa-napa griyane piyambak nggih. Sida mboten lemelo. Betul. Hah? Engko aja, nanti aja. Nanti tambah ya. Sampai gimana? Per jam piro ya, Mbak? Lelampahan. Soten. Tambah. Lelampahan Ijane polisi kok cilik ya? Lah karepe Lah piye? Biasanya polisi gede dhuwur kok iki cilik. Ya golek sing gedhe mbok polisi tidur kae kok. Saya nak gede banget ya. Wong kowe wedok kok juweh men apa-apa dilokke. Wong ki pawakane dhewe-dhewe, iki dhewe-dhewe ngono Ya kan wangune ngono lho, nek polisi tidur mah gede dawa ya. Nah iya kok senengane. Apri itu kan Dulu, jeplak. sampean kok tahu cilik memang Polisi sepuh. tidur. Napa? Udah pernah tahu kok cilik saya. Ya kira-kira. Bojomu lho wis cilik saka Pak Marno. Ya kan kudu polisi. Maksudku kan polisi kok cilik. Ah, iya. Polisi kan kudune gitu loh, Pak. Napa, Pak? Wonten WA saking Ibu. Ngerti WA-ne, ayo cepat turun. Tresno tulus. Kok sik diganti? Tresno Tatin dong. Wah. Tulus niku lanang. Tresno Tatin ngono. Iya, tulus sih supir Tatin. Bener. Tresno tatin nadyan ning gubuk asmara. Tresno Tatin sekelas Tatin gur ning gubuk. Tatin lho. Apa jenengan kaya nang gubuk ta? Lah ya. Kudune ra nang gubuk. Lah ya luwih mending aku. Lah piye nek Losmen. Gubuk Tatin. Asik lho nang gubuknya asik lho iso ndelok pemandangan iso gatelen. Dintung semut ngangeran kok asik. Kan ana sensasine. Luar biasa, para penonton ini walaupun spontan namun Pak Marno sangat luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Marno. Terima kasih Jos. Pak Marno. Tapi saya harus karena ini saya enggak tahu siapa yang setting saya naik panggung. Setelah ini saya juga minta Mbak Elisa naik di sini.
Oh, Karena maksudnya ini- saya ke situ? Iya, karena penggemar-penggemar ini masyarakat kamu juga pengen seperti apa sih Mbak Elisa itu? Oh. Ayo. Ribut, penonton setuju? Setuju. Mbak Elisa nanti nembang berdiri setuju? Setuju wae kari ndelok ae. Kok rene sing ngongkon aku ngadeg ya? Wes ngadeg dhewe. Lah yo, Nah, pengen tak nanti lingguh ning ngadeg. Mbak Elisa akan duet sama Ibu Kesi. Ya. Ada suara Ya, khas. Pak. Oh, Nggih. Sak menika. Enggak, saya langsung turunan ya. Nanti kalau naik jadi telu aku malah. Malah bingung ya. Udah ya? Nggih. Udah ya? Belum kok udah. Kan belum nembang bersama loh, Belum, Pak. Joget dulu, Pak. Joget dulu, Harusnya Pak. gini. Joget bersama Ya, duo. Kalau gandrung sebenarnya bukan itu bawanya. Lah, yang mana? Duh wong ayu Mau gandrung? pepujaning ati. Terima kasih Pak Marno. Sing metu super tetral. Obat koreng. Kaya ngene wong Lagi nandang cilaka. asmara. Iki tangane anyep banget lho. Dedek. Atas-atas lho Pak Kok Ali-ali boten lho. dicoki? Boten, lah. ndak. Iki sing Mbak Tantin gaene anu ngusungi wedi, Mas. Bakal pitik ngene. Oh, biar we konangan asli. Rahasiane Tangane pripun kasar to, Pak? kasar. Nah, iya. Pak Alika sanes anu keruk wedi, Mbak Tatin menika TKW. Apa TKW? Tukang kepruk watu. Kene tak keprok isane. Mbaknya. Oh, dadi panjenengan tok ngumbar aib kula to, Pak. Panjenengan ngertos nek kula sak anu, golek wedi. Lah iki tangan apa pelabuhan kok kebak kapal iki. Kan numpak kapal ra. Mbak Tantin kan pernah ngomong. Iya. Pakai Sengit dulit. mic-nya ha. Jarine sengit itu dulit. Sengit ki ndulit. Heeh. Lah jenengan sengit kalih kula. Berarti ndulit kula. Hah? Hah? Jawab dong. Jawab. Awas Bu Marno, awas. Terus ke mboten. Kaya ngene. Sande. Wis ben. Sak metu-metune. Jenengan le metu. Oh, enggak. Hah? Kali aku malah hilang konsentrasi saya. Lah jenengan Dan iki membawa dampak buruk kok Pak. Ana ya, duet Gobok Asmoro. Oh iya. Ya. jenengan monggo tengah. Duet napa bertiga? Duet Monggo, apa monggo, bertiga? monggo. Sing asli napa kali sing mondo-mondo? Kowe sik promosi ae to, Bri. Wis genah lho niki. Hah? Dilepas saja kalau keringetan. Dilepas. Enggak apa-apa. Belum waktunya. Waduh. Ayo Mbak. Oh iya. Asmara, monggo. Saya lupa. Saka kono apa kono? Kene ha. Manut kono wae. Karo ben kembali nadane ya. Oh iya. Yo, saka gamelan. Cecos. Kono aku tono. Mas Prasetyo Sepogo Sugeng Laras. Aku kelingan Gobok kae biyen tak ning cagak kebak tulisan warna abang tono semawan.
monggo teng gubuk, Pak, monggo. Gubuk kae nyimwati. Wiwit biyen kemerkasi. Gubuk kae kabar. Jenengan kok lali? Urung kok. Udah keluar. Oh ya, bentar lagi dong, kurang sak street, Pak, niki ya. Catatan sak srening ati. Pripun Pak kersane? Saya turun ke situ. Oh. Jenengan udah? Sudah, Pak. Udah, Pak. Oh iya ya. Iya, siap, Pak. Langsung gage-gage. Ya siap, Pak. Lagi iki nek polisi diakali karo sinden-sinden. Ayo, nggih. Pak iki kok kayane meng sithik ya. Kowe mbok bersyukur to Mbak Tatin. Matur nuwun apa piye? Nek asing lebokke niki ndek niki lho. Ngono iki. Nah, niki celengane Cik. Terima kasih, Bapak. Terima kasih. Pak Sehat Marno. selalu Pak Marno. Pak. Patipun pangapunten. Nggih. Ya, luar biasa. Loh, Keringetan tenan lho, keringetan tenan lho. Lah, Anyep ra. Anyep. agresif banget kok kowe iki. Ya yo, sapa aku ora agresif wong bapake sik ingin no. Biasane Mbak Tati Tati lho anteng. Ya. Kok le. Ye. Yo ora genah sing dipilih aku terus ngono. Iya wis sing asli sing ayu. Lah iya. Saiki jatah Mbak Elisa, pamundutanipun Pak Marno. Mbak Elisa kalian Bu Kesi. Bu Kesi, oh nggih, sekalian minangkani Pak Antonius Artono. Nah, niki nyuwun duet kula kalih Bu Kesi. Iya. Kamu Monggo turun di sini. nyuwun spote kanca-kanca. ayo yo pengen. Apa? Mandek. Hah? Pengen ngadeg. Nah, aku nang dhuwur aku. Alah, napa ngenten ta Bu Kesi? Hah. Yo, diaturake cublak suweng nggih support. Yo, tetes. Selamat malam Bu Kesi, Mbak Elisa. Piye ki rasane aneh tenan aku. Saka kono terus rene. Kowe anggar bar mayang kaya bar numpak pit enmek kok. Ngene iki. Kayak mlaku. Lah yo kan bar ngeprak to, rasane beda. Kowe iki yo ndek nganggo klambi ngene lho, ketok wong lanang ngono lho. Oh, dadi ketok gagah. Iya, ketok Keren, gagah. Iya. Wis ra iso gagah. Palsu. Bu Kesi, selamat malam. Sugeng dalu Mbak Elisa, sugeng dalu Mbak Tatin sing manis dhewe. Lah, terima kasih Bu Kesi. Sami-sami. Sugeng dalu Inces yang memuai. Terima kasih Bu. Memuai niku napa? Memuai ki mak kuwi
Ilang dhewe dhek ngono kae iki. Ngono lho Mamae. Ngomongin leder. Memuwe ki suwe-suwe ilang iki. Ayo kan dekmu ilang toh? Dekmu ilang. Sok-sok. Ibu ngaturaken gunging panuwun katur Pak Marno yang sudah menimbali kita. Kemarin kita cerita banyak ya Bu bersama beliau. Gimana kesan-kesannya setelah berbincang-bincang dengan Pak Marno? Wah, luar biasa. Dulur-dulur Ngawi, Pak Marno menika salah satu profil yang luar biasa, aset bagi Kota Ngawi, khususipun wonten ing Kauman mriki. Saestu beliau adalah seorang yang sudah berpangkat tinggi dan menjadi orang yang nomor 1 di kabupaten. Itu namanya apa? Kapolres ya? Iya. Siapa tahu nanti putranya dari Bapak Sumarno itu menjadi orang nomor 1 di tingkat provinsi, yaitu Kapolda. Amin. Itu doa keluarga. Tapi jangan lupa Pak, nanti kalau sudah tambah rezeki, nanggap wayang malih nggih Pak Marno. Nah, niku saya penting Pak nggih. Saya penting niku Pak, sebab napa? Nanggap wayang menika sedekah ingkang luar biasa. Nyenengke atine para penonton sakmene mbueyan Pak. Kali para bakul-bakul lan para parkir saestu. Nggih. Piye? Nyicil ayem menawi putranipun Bapak dados Kapolda. Nggih. Nek garukan aku aman. Pripun Mbak Tatin? Iki garuk Pede lho. Sapa sing arek garuk wis do moh ya nengke wae. Lho, binaan masyarakat kuwi mau lho jenenge tipiring, tindak pidana ringan. Nek digaruk ning dinas sosial terus ditindak pidana ringan. Kok ngerti? Lah tahu kok. Lah kok iso ucul neh we? Kan Kok iso ucul neh? bebas bersyarat. Iki Bu niki ngaturaken apa bawa tadi sekalian minangkani. Kalian ngaturaken gunging panuwun buat Pak Suprapto yang udah memberikan Tali J ase. ya itu ya. Tali ase. Oh Tali iya. ase. Loh Pak Prapto ini selalu sayang dengan duo sinden. Oh iya. Dari kita semua. Mbak Intes dapat buat Madangkara sebesar Dapat. 10 juta rupiah. Wah, Iya. matur sembah nuwun Pak Prapto. Jangan lupa, Mbak Tatin juga dapat loh. Dapat apa? Dapat dari Pak Prapto tali ase. Mungkin tak caoskeun jenengan. Wah, siap. Matur Nggih. nuwun Pak Prapto. Mbak Apri nggih dapat lho Mbak Apri. Dapat apa? Celurit. Siapa tahu nanti Pak Prapto ada event di Jakarta lagi, ngundang 2 dalang ini Pak. Jenengan Yeah. kan belum pernah ini Pak. Jangan kalah sama Pak Sumarno nggih Bapak Prapto. Iya. Silakan mau menembang apa? Ngaturaken kemarin request dari Bapak Parno itu Pangkur Semarangan ya Bu, duet. Nah, Ya nanti yang tembang romantis kan bisa mawar kuning. bisa Ah, bisa. iya, bisa. seperti iya. itu. Elisa, Ya. jangan terlalu lama di sana. Di sini harus kembali. Aku kedinginan ya. Kamu udah kangen ya, tak tinggal bentar aja. Iya. Aku ingin nanti selesai wayangan kita berdua masuk kota ini. Bu niku lho Bu, ngapunten nggih. Mau, mau, mau. Pak saya niku. Lah sanjange kedinginan. Nah, Ora bingung karo musik banget. diangeti cus, diangeti cus kenal lho. Ya, Angkatan sami mawon kula kali Elisa. Pak Hansip Satpol PP niki manggaro, Pak. Lah kula pun desim kok. Kowe mengganggu keindahan wayang kaya ngono kuwi lho. Lah kok mengganggu pripun niku perhatian kalian panjenengan. Kowe iki pembohongan publik kowe iki. Ayo, Pembohongan publik. Kok pembohongan publik? Lah kaos kaki kok. ayo. Aku tambah cilik ya lumayan. Ayo Mbak Iso. Apri, Anget Lek sing Pani. penting anget sing penting anget. Ayo Lek Pani, ambungan Wis ora. tenang. Aja mau. Ayo Lek Bukesi Pani kok ngono to. dicium. Bukesi aja ngono Dene kuwi. mumpung banci ra apa-apa. Sing kon ngambungi Elisa apa Tatin ra apa-apa. Ya, ora iso. Iso iki Ora lho. iso. Lah entene Ayo. entene niki. Ayo. Pak. Ora apa-apa. Yo ra Pani. Alih. Lho nyeblake milih ta. Alah bae karo banci ya seneng. Astagfirullahaladzim. Gak apa-apa, Mbak Apri. Bojo kula menika senajan to ning omah menika bojo, Nggih. rukuning teng mriki milih umum. Dadi dipertunjukkan wayang Lah, kaya wis Tak aku kalian liarke. ora. Lah apa? Saestu. Iya. Ora wani nyumi apa? Kula wedi lah jenggotku cek teng cringe. Kok kasar luka. Urang cukur ta iki mau, urang cukur. Urung. Ya ampun. Cekelak Mbak. Apa kelono jenggote lho. Enggak, kok tak loro, sakit. Sakit. Monggo Mbak Elisa kalian. Ibu, Iya, nanti yang tinggi-tinggi Elisa ya. Oke. Buriku anu jar disemprot disinfektan. Apa mangsane iki virus ngono apa piye? Untuk juga penggemar YouTube,
Kuntadi Channel yang malam ini tadi sudah hampir tembus 3.800 Wah, penonton. hebat Wow, sekali. luar biasa. Tontonan spektakuler malam Iya. ini Terima diminati kasih oleh penonton live Kuntadi streaming Channel. juga. Tanpa kehadiran jenengan, tanpa like panjenengan, kami bukan apa-apa. Mingkar mingkureng ang karenan marati Sawangan toh beda banget toh iki. Wong loro iki lho, ning kene sing kene sebelah kene Heeh. mergawani. Iya. Sinden yo dedek ngene. Sing kene Ra iso anteng no, soalnya batu batune cacing. anyar. Nek lek papat ngono disawang apik ya, Mbak. Napa Berarti ki? saka Mbak Tatin jan kaya Sri Huning. Jenengan kaya Sri Tanjung. Heeh. Lek Bu Gesi kaya Sri Hunon. Lek mriki kaya Sri Gala. Halo. Enggak boleh marah. Nek serigala mesti tak dilet lho. Ayo, ayo. Ana bojone bareng ra isin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Bukan sih ikhlas kok. Ya langsung pas disodakoh. Ben, dhek ben bahagia, asline dhek penasaran karo banci ya. Kersane mboten monoton nggih Bu, ada variasi baru. Ayo ta Pak pisan-pisan ta Pak. Ayo lek wani dicium apri, ayo. Ayo. Mama, aja ngono Bu Gesi ora ngono. Alah. Aku wis sumpah sak jege urip ora bakal nyium wanita selain Bu Gesi ora. Lah iki wanita kok. Eh? Kan ini bukan wanita. Mau Oh ya? iya, Ding. Ayo, Bu, ini Elisa. kita berdua ya. Elisa dulu nah ini. Yang tinggi ini Elisa. Biar Kirain kamu- mau barengan gitu loh, ben kawin. Ya. Pitik apa piye? Iya, iya. Lambene. Mau polisi tidur saiki pitik. Yo, 1 2 3. Luar biasa. Tepuk Luar tangan untuk biasa. Elisa. Terima kasih. Ayo, terima kasih ya telah menginspirasiku semenjak aku pertama kali mencintai wayang itu mendengarkan suara Bu Kesi Pangkur Semarangan sampai sekarang selalu kulantunkan dimanapun aku pergi. Ya Allah Elisa. Bukan sih karo Inces kan jajal. bukan sih karo Elisa sing nyuwara kok kaya menjengku serasa arep lepas ngono ya. Ngapa? Dadak ngapet-ngapet ngapa? Ya Jajal, kaya Mbak, melu dijajal. menahan ngono lho. Dijajal muni ini. Ayo jajal kowe, Pri. Ayo, Pri. Ayo, Dang. Ayo. Ora ah kok ndak mampu bre. Bener ya serigala tenan Pak. Ayo. Sinuba Sinukarta mreh kretarta pakartining ilmu luhur
bareng-bareng. Yuk, nanau. Yuk. Agama agameng haji Piye Mbak Apri suarane piye? Oh, saya sangat nawi Bu Kesi menika mboten tidak perlu diragukan lagi dosen pun guru sinden. Guru sinden. Nah, Mbak Elisa juga begitu. Sinaosa dalang calon S3. Nah, pertanyaannya siji. Apa? Sing Kulon Progo kuwi sapa ora? Ngapa? Kangkur Semarangan. Tolong itu. Ora iso. Kan aku bekas copet. Loh. Apa hubungane? Kan copet. Hubungannya Pangkur Semarang karo copet iki apa? Ora iso nek pangkur Semarang kan harus yang tinggi-tinggi. Ngono kan aku kelino diunek, "Hei, maling, maling." Ngono kan dadi aku melayu nek tinggi. Ada nada tinggi itu melayu, ngono lho. Oh, dadi nek krungu sirine ngono kuwi dhek mlayu. Iki Kita sing mlayu kowe to Pri malah. Pri. Oh iya, Dik. Kok tahu? Lengganan ya. Nggonku ya enek ngono. Aku arep golek gudeg margoyudan sanding jembatan Pandalang. Aduh. Sengau ya. Bajute napa, Mbak? Nggih, mawar kuning. Mawar kuning, Matur Pak ya. Antonis Artono. Nggih. Nggih. Mangga Cak dipun aturaken mawar kuning. Dados.
biasa iki. Ibu terima kasih banyak. Sembahan nuwun Ibu Sukesi Rahayu, inspirasi kita. Inspirasi kita semua itu dulu adalah sinden yang terkenal sekali, bintang Betul. pada zamannya dari Pak Purbo, Pak Anung dan lain-lain. Ayo. Dan yo entuk dalang kuwi lho. Dadi melu ketenarane hak jane Pak Cahyo lho. Asline melu ketenarane Bu Kesi. Dompleng ngono ta? Iya. Ya pancen kudu ngono tak manfaatne. Dhek kan rondo biyen dadi. Kok tenane. Pak niki sampun napa kula balik melih mriko apa masih tambah, Pak? Bu? Sini no, aku kedinginan sini. Iya, nih. saya kesini. Dalangnya nggak kayak biasanya. Lah kenapa? Nggih niki sampun nggih napa tambahi malih lagunipun? Tambah satu. Oh nggih. Napa lagune napa niki khusus warga mriki lah. Mboten sah nyawer. Napa lagune? Kembang Rawe. Prau layar. Sesideman, atumbas kaset wae akeh banget ya. Ya diminangkani mbok kok siji. Oh nggih. Ya digolekne kanca Telu iki. lah iki ya tambahi kancane sinten, Pak? Mbak Winong, Mbak Winong. Mbak Wina. Dok Winang karo produke apa putra daerah kene. Putra daerah ya. Ayo. Ayo, Ya, Mbak Tut. Pelokdar ayo. Tukti. Ayo. Mbak Tuci. Ya. Cuci. Yo. Nangis sajroning atiku. Ya. Aku seneng banget iki mau nuwun ya. Mergo mbok pijetke aku iso mayang. Ndek mau tele-tele Pak Yoyo. Iya, Oh, Bu Sri toh. makasih. Tekan langsung tele-tele. Kelenger deh. Kelenger aku ya. Lah iya ta. Apa minangkani pamundutan? Arep kembang rawe, apa sesideman, apa prau layar? Menapa Pripun Pak? Sesideman. Senenge sesideman ya. Oh, ketoke kada seneng sesideman ya. Apa Mbak? Oke. Mana otakku? Manut. Manut dalange. Nggih sesideman mboten napa-napa. Iki genah ora kenek hak cipta wong karyane Bapak nggih. Ugi kula ngaturaken salam hormat sungkem dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Ngawi mriki sumrambahipun adik-adik generasi dalang putra siswanipun Suwargi Pak Samsu matur nuwun. Ayo. Monggo dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Yo dibawani lek iki dikompleti. Wiwit saka Mbak Tatin aja Mbak. Nah, jan aku fan beratmu lho Mbak. Ayo. Ben bengi iki delok aku sampean. Nane. Tak kok bukan sih. Ayo. Ya nek fans ya ngenehi sesuatu apa ngono lho. Ora meng ngomong tok. Lah genah wis tak suwunke Pak Marno iki kok bintang tamune kedah Tatin lah niku lak nyuwunke to. Aku kan cukup dari kamu aja, langsung ke gue. Sentoloi gue. Gelem ya dikek kenang-kenangan. Apa? Oh ini Pak Yoyo. Apa? Kijing, gelem apa piye? Labene. Iki ana nek mateni banci iki ngono piye ya? Hukumane pirang tahun ya? Apa Bebas. iki ra ning kancamu to? Banci ki ra iso mati yo. Kok iso? Ora iso mati. Kapan-kapane ra iso. Sok nek aku mati ki wis ora layat. Lah ngapa? Lah sik kowe. Ora kesusu mati to, Tin? Ora ya. Ora, gendeke dhisik wae. Iya. Karena akeh dosane kono. Niki sias boten Pak Dalang. Sia. Nah, ya. Wiwitane anderek sang pake Ayu suarane apik, kondang, aku seneng lah wis. seneng rawani ngopo-ngopo. Kono. Pak Yoyo itu mangsaku kabeh-kabeh disenengi lho. Oh, Kabeh lho, jane- kabeh lho. Heeh. Sindan-sindan aku seneng mesti. Ya ngopi pancen lho. sinden kabeh tak senengi kecuali kowe Tik. Aku. Jahat tau, mulai. Jon, Ora tak Jon. cium lho, sampean ora aku ora Jon. semangat ta ya. Aku ngerti lek kowe nek kene sesepuh ngerti ya. Aja macem-macem. Iya. Oh alah. Sinden kok koyo kucing bangkelon. Ngapa kowe arep ngelak aku Piye, ngapa? Lah iki lho Mbak, rambute kuwi kenapa? Iki mah berarti pilok. Oh dipilok. Iya. Lah iya kok kaya kucing bangkelon aku ya.
Lambemu. Remang sama aku bar kok dukun, Pak. Apri bahane enek. Ayo. Ayo Mbak Cuci. Ketake pengen unggul dhewe mumpung Mbak Mimin ra enek pengen unggul dhewe. Nggih menggantikan posisi lho. So tak golekne setelan nek Mbak Mimin ra iso. Sinten? Larso grup enek. Sendi ya. Alah. Ya Mbak Tuti. Heh, iki piye to? Eneh. Iki lho, nek kowe Mbak Tati niku ket mau dereng nembang dereng dawa nggih, Pak. Kalau kepenak resik, Kok gak jare mung suarane. siji. Kan sesepuhe di sini kan kamu. Iya Tak kan? idoni lho ini kamu. Dalange aku. Kowe. Menang aku. Lah, Pak Dalang sing ora ngakon Mbak Tutik lho. Lho, ora iso. Tak Kowe idoni. mau ora krasa. Sing ngomong tak idoni. Tak idoni lho kowe kok ekspresi itu be. Tak idoni lho. Ngono ki piye? Ayo. Itu kok kono ya. Ini anggo damu ngono, heeh, cene. Ayo Mbak Tatin, Mbak Tatin. Tambahi. Ayo. Nah aku kan wis kulino, Pak Yo wis jeleh ngrungokne suaraku bendino. Ganti kowe. Rene aku ora semangat ae. Nek ana bintang tamu ora aku sia-sia. Coba nek rene bintang tamu, Tuti endi Tuti? Lah. Ah, Tuti endi kon rene tak jotose. Semi. Mbak Tatin. Enak Mas Danang lho. Iki anak pakku barang ditunggoni bapakku lho. Iya, Mas Danang saiki hebat lho. Wayangane kaya cah enom ngangge prolog barang saiki. Mas Danang sama ndek menek rek gak ngejak aku nyapa, gak kangen aku apa ye? Ning ngarepe apa ning burine? Nek anakku melu. Neng gurine. Mbak Tatin ayo, Mbak. Maria bagus kang olah budaya. Mula Pak Sumarno ngefan karo Mbak Tatin luar biasa. Mboten yo. Niki yo Sebenarnya padha. piyayine nggih gemuk ya Pak Dalang. Tapi kalau di kamera itu sangat centil, bikin gemes. Iki gur padha dalange. Gur omdo. Oh iya, pancen ngono. Omong doang, enggak berani nandangi. Hah? Rawani nandangi. Bojoku enak. Ya terus pas enak. Kan Ayo. Ibu sudah mempersilahkan. Gas coba ayo Kuning. coba. Oleh Ora Pak. gur omdo Ambong. kowe. Ambong tin, Kan ambong. kono kan Nek wani ambong tin. Lah kowe iki kudune sing asik anu lho. Kok sik Ayo, lho? ayo. Buka. Bintang Wis sing bintang buka. tamu Oh, kudu kendel. menang. Bintang tamu kudu kendel, piye to? Iya, lah kan yang sayang dia. Kenapa aku yang kesana? Lho kan Pak Yoyo kan ra iso rene. Iso wong duwe sikil kok ora iso. Maksudnya kan ngedep wayang. Nah, terus Nek ngapa? ninggal wayang kan ora iso ya Lah kowe sing iki iso tekan kene. nek wong lanang pasti wong wedok kudu aktif. Kowe iki ditanggap malah geger dhewe piye to karepmu? Lah iki jane Tanggapan kowe nek pengen yo kono ndang rono. Lah aku gak. Lah ka. Gak. Lah ngapa kok Jual mahal. Kok aku dening kok peng giliranku meneh kah? Mah. Aku tak sengkono aku ganti Piye kowe. ta? Ayo Mbak Tuti. Sawan menyang Leluhur. hakuda. Iya. Hakuda. Sawan menyang kuda. Gede. Apik ta suaraku Pak Yoyo. Apik, nek ning Oh, kene apik akeh to. sing seneng nek ning omah karo bojomu dimoi wisana ya. Asem. Iki kok Arep rambutnya ditukar tambah kok. Penonton iki apik Bu Tutik napa Mbak Tatin? Padha Tatin, kudune. yo, Tatin Tatin, meneh, Tatin, Tatin meneh, Tatin. Siapa sing muni aku mau, ha? Kowe iki arep Biar. paniru penonton dirombong penonton karep kowe. Elisa, ayo Sa. Nambut gawe Sa. Aku wis nyambut gawe ket mau. Bendera terus kayung-yung. Ayo nang. Ya Winang. Selendang kuning. Mbak Aja guyone aku to. Kowe kan cah cilik to. Ya aku sih. Polahmu aja kaya ngono. Sampeyan ku malih dikira banci tenan lho. Katut kok Mbak dadi banci.
Rupaku kok banci yo. Aku ya Allah aku isen tenan. Aku ning andeke Apri kok banci tenan. Kang Sake. Ya mengisor kowe nyapa ning dhuwur. Wukir. Nah iki wis tengen dhewe ganti kiwa dhewe. Ayo. Kiwa dhewe. Ayo. Jaba dhewe. Kiwa dhewe Pak Harto iki. Sapa ta sarano? Be, Barsane berarti kono. curang renungan. Lah iki bar Kiwa dhewe iki rak ya kowe ayu-ayu kok budek lho iki. Iwa iki ngendi? Ah, Mbak Tuti berarti, Mbak Tuti. Baru Kowe ngerti ora to? Ora ngerti kiwa to? Iki tangan ndi? Tangan. Iki ngendi? Kiwa. Kiwa ngene ning ndi? Mengkene. Lah iya protes Berarti ora. kowe iki bintang tamu kok ya goblok Ah. ngono piye ngono. Ngendi saiki? Hah? Kiwa apa tangan? Lah mau jare kiwa, kono ta? Hah? Kono ta kiwa? Kiwa to? Heeh. Lah iya kiwa, bar Heeh. kiwa terus? Bar kono tengah. Lah iya Terus tengen, kiwa. lah iya kowe tengen. Oh piye to iki protes Piye ta? Ya dalangnya tak pitesnan lho. Heh? Tak pites. Loh, kok pites-pites urutane ngono kuwi yo nyambut gawe aja ijir ae, ayo. Pak, kula izin pipis nggih, Pak nggih. Bintang tamu wis jadi. Lah aku kok tekan aku terus. Ayo Mbak Tuti iwang kene iki ayo tunjukkan. Ora Iki lho rambutnya. sing ngurunget mau. Lah iya, iki kan jali iki lho jane bancine lho. Sesepuh. Ayo Ci, banci. Ayo Pri, kowe Pri. Di mana-mana banci selalu salah ya. Ya terima-terima ana to nut, Pak. Wong kene seneng banci lho. Ndang, wong kene seneng banci, kowe ngetok-ngetoki lho. Suara kurang pramana. Wedak kak. Ning wasesa ngungro. Bel kuncine kita nek ngene iki dadi cilik. Iya, nek nyuara wedok kiki dikempit ngene. Nek ngene iki. Coba nek ngene begagah coba. Dipenggang. Angungrum marang bendoro. Oh, Kaya macan. bareng dipenggang gedhi suarane. Kowe do ora iso. Ora oleh dikempit kok. Lha ora enek sing dikempet lho. Nah iya. Jajal kempiten neh. Tias sulis Tio. Lah kok kuwi enak suara mak kletuk ya apa? Alah lele kok rewel lho kowe iki. Jedot andeni nek lagi nyambut gawe aja rewel. Ayo Alek iki nakal. Alek. Dislentekno, nakal dislentekno. Kidi iki jane. Apa duwe wong guru sak mlinjo kok. Nyepelekke. Lah, Sak kutil. Gaku Edan, kaya Pijer ngincangake alis. Ya bareng. Tenanan lek iki. Sing apik ora usah nganek sing blero, ayo. nggih. Kulino blero sing apik. Kula suarane alon lho. Heeh. Ji rolu mumpung sone penak iki sing apik le nembang. Nggih. Mergo lek apik engko bakal ditanggap karo Pak Marno neh. Nggih. 1 2 3 sapa ngerti lek bersih desa engko timbali neh ya ta. Kula sing becik, sing apik. Nggih. Kok lanang iki sapa iki mau? Lali aku. Lali. Nggih. Apri barang ijen ngero deh. Asem terus. berarti we ijen wae, Kak. Malah luwe lucu kok. Ayo, Ji, Rok, lu. Terus. Sik, nong, sepiro? Terus. Mbak Elisa. Terus. Ayo, Ti. Terus. Mbak Tatin. Terus. Lah wis. Oh, Mbak Genah Tatin. punjere. Kowe aja benggang-benggang, gathokno. Iki tandha nanginmu kene begagah ya brabas to. Lah iso aku nek iso begagah kok. Iki wis ra iso semene maksimal. Ayo, Gathok. kutil. Ra iso. Wis gathok pengen tak kempet piye? Ayo. Oh, mboten. Sepiro? Mbak Tatin sepiro? Terus kuping ngerokke. Ya, Ti. Terus. Yo, kutil, ayo. Kok kutil. Aduh, Pri. Terus. Elisa. Terus. Nong. Terus. Jiro lu. Terus.
Lah kok ngeblong kabeh. Siji ae. Terus. Aku Ayo, terus serius. terus Ya sakmono. serius. Siji, loro, telu. Terus. Tresno sesideman. Kinang, ya nang. Luwih becik patenana timbang pepisahan lan diah kang Sulestya tak rewangi samudana marang kula warga Karawalan Praputra Liwat kincanging alismu kesuhan lendah rasane atiku tekan wis lingsir yaswaku aku isih mampu ngeladeni solahku Tutik. Mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kasugahan ayo bencine ya jiwa raga Mbak Tuti, goyangannya ada. hormatan mamrung rubung arep injo Mbak Titot. Saya ta? Bulan juga sampai bawah apa piye? No, kok harus mau. no. harus wajib Tak bisa. kudu lho Hah, kok kudu jenengan yo kudu iso berarti ya. aku sing ngajari iki aku sing ngajari bancine yo ndang Urip ana kutangake urip manungake masa isine kawe apa bae nadyan sesidem Ora lho Mbak Apri apa enak mesine kok iso bokong iso keder ngono iki. Mbah e. Gumun tenan lek aku. Nek jan pengen ngertos sing ngobahke anduke. Jajal, ayo Val, nah Val, yuk. Yo ngalah. Dang, yuk, yuk, iya Pak. Wong anjing ra iso mandeg. Ayo, Ngapa? ya nyoba ngono kuwi ta. Punangku kok gogrok kabeh. Masak ta? Ya kan? Ya dicoba sik, dumdumane padha karo arep wegah iki piye maksudmu? Oke we. Ayo pokoknya kudu gelem paksa Kudu nembri. gelem ta. Ayo. Piye Ayo, ta? raket Aku nggak mau sing keder-keder nggak mau. Bapak Ibu Mbak Tatin goyang kados kula mau nggih. Lho, penonton lho kan tanding penonton sak meno kae. Sapa mas sing muni? Waduh. Maksa aku nek karo ro jonggrang. Ayo pokoknya ayo Val, hafal kudu aku pengen roh aku ayo. Yo. Wah, yakin? Yakin. Aduh nek gogrok kok sapa sing njupuk? Tak jupuke wis tak. Wah, kagele. Aku tak bisa. Ayo coba sik. Ayo Mas Ayo kendali. ayo Val. Rrrr. Iya, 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 iya. Ngapa? Ngapa? Kok koyo nek wong keplak aku. Piye? Munine piye? Ya kalau keplak plak plak plak. Ora ana udu keplek. Ora muni plek-plek. Lah apa? Plek-plek. Ya Allah. Suka aku. Ayo. Aku nggak bisa, Pak. Bisa
biasanya cuma seperti itu. Ya tapi sudah bagus. Dadi jenengan geraknya ora perlu volume besar, sithik-sithik ngono penonton wis seneng. Ya Ternyata kok ngoten. Kok ngoten nek kula kedah ngeten nek Mbak Tatin kok sithike kok pun Lah lek Mbak Tatin kan piyayi putri tur kewes luwes wicarane. Lah sampean kan gur kutil dadi. kok kutil. Ngeten iki. ngapa? Misalnya nek yoga kambon ngono ya kayak yoga masuk. Sapa sing gelem rano? Ora mangkat sae. Imam sih. Nggih menika wonten dawuh malih, mbok bilih wonten tesih pamandutan menapa malih napa sampun disambung mangke? Ya Mbak Elisa piye, Pak? Apa arep tekan gara-gara apa ora? Lah, Nek ora tekan gara-gara tambahi, nek tekan gara-gara ya engko neh ngono. iya aku Karo kancane kok ya bali to. kowe arep milih sing endi? Aku ngono manut sing mangga. Dadi di piye aku ya manut aku sing Kenapa? Wis lunas. Ki mau pamundutan lewong no, kari dhewe ya. Asih. Ben apa dipinangkani. Yo. Berdua tok. Ya berdua wae kok. Sing dereng maju ra Mbak Diajeng. Oh Mbak Diajeng. Iya. Ya Mbak Diajeng ya. Iya Yo nganten ngancane anyar. manten anyar iki. Mbak Lia ya urung Mbak Lia. Kancane aku. Wani-wanine ro Mbak Lia. Wani lah padha-padha gemuk kok. Padha saka Jogja ya Mbak ya. Dene sumur. Kita kan kanca. Kancang. Nganten anyar mlakune kok ngobeng ya. Piye? Iya loh, Mas, Mbak. Ora ayo iki pamundutane lewong. Diaturke. Wah enek wong mlaku ngobeng. Yo diaturake. Ya. Terima kasih dumateng Mas Wijoseno mau wis ngeterke sampean ya, Nak. Nggih, Ya. nggih mau. Wis. Top, marka top pokoke ya. Piye rasane dadi manten anyar? Seneng aku, Mbak. Penak ora? Penak. Neng aja Apa seneng. nih sih penak Iya, kira maksudnya maksudnya kan- Didi diterneno lho penak. Oh iya penake ngono ana saiki ana sing gatekke. Kan kono ora penak. Lah ngapa? Kan gubuk. Apa ya? Lho Pak Marno lho. Aku karo Pak Marno nang gubuk lho. Dah nek oleh gatel kabeh ya ning gubuk. Gatelen aku jane. Oke. Lewong Lewong? kelas nih. Nggih, monggo dipunaturaken. Ya.
Ayo. Ayo. Angguk kita. Sapitri Putra. Masa kok kalian nanggap malah. Aku seneng ya, celana sing ini mau lho. Kana koyo putung-putung ngono iki. Piye Mbak, piye Mbak? Gak mau. No. Ayo. Now.
Ya Mbak Tatin, Inces, matur Ya. nuwun sangat udah dibantu. Terima malam kasih. Ini selesai? Wes, Oh, ya. rapopo. Balik kasih, balik kasih. Terima Ya kasih mak Bu ngaturake Elisa. panuwun karo Oh, Jek. anu no, Pak Marno. Matur sembah nuwun kagem Bapak Sumarno sekeluarga. Mugi-mugi Pak Sumarno pinaringan dirga yuswa, kesehatan ingkang linangkung, Jek. tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Jek. Mbak menawi kula wonten klentak-klentinipun atur. Jek. Nyuwun diagung pangaksami. Ngapunten nggih Bapak nggih. Kowe ra ndek ngapura nggo kowe. Lah ngapa? Galakmu. Ora apa-apa. Galakku marang iduman lho. Ayo matur apa karo warga Kauman. Ya, piye? Mak takon. Nggih, kagem warga masyarakat wonten mriki ingkang baken mugi sedaya tansah sehat nggih. Nggih. Benjang mbok bilih wonten napa iki sih kesempatan melih saged pinanggih malih nggih. Kagem Pak Dalang kalian Bu Dalang Nggih. sukses sampai tancep kaya. Nggih, matur nuwun Mbak Ya Tatin. Rabbal Alamin. Matur sembah nuwun. Kagem sedaya para lenggah, para pamirsa, menawi kula lak pun wong salwangsul ndalang teng mriki. Ning secara langsung jenengan mirsani dalang putri Mbak Elisa baru malam hari ini dan entah kapan lagi jenengan saged mirsani. Ampun kondur riyen nggih, Pak. Nggih. Niki langka niki. Mbah nuwun. Makasih. Rahayu ingkang